sing tak awruhi yo. Piye Kang? Wayah dudu wayahe tengah wengi. Iya. Wayahe wong turu kepenak. Kakang Jalawaja iki metu saka omah. Kang, ora sadi gagas sepenting mendem. Nyanyi. Oleh ombenan meneh. Sing ngombe ku giliran. Golek penyanyi Golek, sing ayu. golek. Golek Penyanyi sing ayu-ayu. Gegek. Bang iki dikepenakno lho, Kang. Bener. Perkara iku ora usah kuwatir. Golek PK. PK ya apa? PK ya apa? PK apa? Lho, sing tak takoki kowe kok. PK Perawan Kalimantan. Jidum, aja diombe dhewe to. Jangan. Sing ngombe bandare dhisik wong ora ana gelas. Yo. Makai ora. Ngombe yo sing Ngombe genah. dong mah. Kowe Ben tuku dhewe. iku mbiyen saiki kok padha wae. Ora wong karo sampean yo iya nek Kang. Iya piye? Padha tunggal guru gak usah ganggu. Lho, Kaya iki lho. piye? Karepe yo tapi ora kelakon. Lho, Sing rada larang sithik lho. piye? Regane piro? Sing penting Regane piro? 300 per orang. 300. Balu. Larang nek ngono. Ulah iki. Mati di wong. Ayu, Mereka ngene. ayo bala. Balu. Bala. Susune cah. Ngerti? Ki apa iki? Baca ngomong susu. Lah pas aku wong motor peteng lha iki asaku susu. Balu. Kowe ditumek susu. Aku seneng cah iki. Aku tahu wis kadung tak WA wis kadung njaluk dhuwit 150 sing teko banci. Iki lho cah iki lho. Paling duwe bojo sene bojone ditukar tang ringki ning gone. Bojone sapa? Mama. Umpama duwe bojo ditukar ringki ning gone awake adem ae. Kowe sakake. Sakake aku cambarike. Nek sakake mbok dilus. Nah. Kok dilus? Bocah iku. Iya. Bisa nyanyi tenan. Goyang takon goyang aku peteng. Ha iku sing kok pojokan kok Kono kenapa? Lah, dhuwure ngono iku aja. Sapa Sing dikat iki. Jeneng sapa? Kang iki Siti Sondia. Siti dhuwur iki ana pertandane Kang. Tandane Angger piye? wong dhuwur paling jerune ra umum. Sing jeru apane? Pikirane. Nah, sing iki piye sing iki? Piye bokonge? Apa? Bokonge. Bocah ning blondene Lho, iki piye? Kok dilontek iki apa? nek ayune gak apa-apa. Ya. Blondene iku lho. Sing dilontek apane? Lah iki pupune nimpae wong banget. Lah sing iki. Bisa sito. Lah sing iki. Lho, dimakone. Ki mubang-mubeng karo aku nek kono atine cemut. Cemut goblok ki wong pira? Sita. Sitae cemut nek wong loro ya cemut-cemut. Nek wong telu cemut. Nek separo mut. Cemut iki piye? Separo. Brono karo. Lah iya. Matane. Kowe iku dingetno to lah. Kok Aku ngeti kono ana vitamin kok. Vitamin apa? Vitamin apa? J. Lho kok J apa? Jemblem. Ya, Kang Dai seneng-seneng. saiki lah kowe bocah iku mbok gorene. Aku kepengin weruh piye nyanyine apik ora. Goyangane. Tenang Sing ora. penting mabuk. Biasane iki lah nyawer piro nak. Biasane yo kok 5.000. Wah, Isi wong nyenyok 5.000 2.000 gak iso. ora ngeu. Panrene sawere. Ayo, Adik. Apa baju Jaluk saweran piro? Kondo. Biasane iki saweran piro, Lur?
matamu iki. Satu gampang. Jaluk bose. Bang jaluk lagu. Lagu apa? Aku njaluk lagu Kawin kontrak. Cidro. Lagu ya sing pinu. Sing pinu pokoke. Apa? Judule. Judi. Lho, judi. Lagune Roma. Aku, sing iso nyanyi sapa? Aku njaluk lagu. Sing judule tanpa berambut. Yang Apa itu? Ono apa piye? Undul pacul. Ya ora. Ya ora. Iya. Ora juri. Apa tak jawab dijawab ngono. Arek jaluk lagu apa kowe kono kandha? Aku saiki sing tenar saiki apa le? Kawin kontrak. Hah? Kawin kontrak. Kowe gelem dikawin kontrak? Gelem. Angger anak blite. Ora usah Bang Bayu. kono kowe. Piye? Iki lho matane Iki lho piye? Pas. Ayo kontrak. Iya, ayo. Ayo. Boleh kawin kontrak, kawin sik. Maksudnya kontrak. Lah kan iso Sembrono. Ayo. Oh, benaran cawesno. Oh, benar. Putih tak webrok. Iki aja dodone bantal. Sembak-sembake bir. Lah udah pangisi mah bi aku lho. Seneng ambil rahasiane ketoprak mbok gogokno. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Kon nyanyi. Baleni. Wis kadung tak tuku lho tanganmu bilang sik. Bongkal ilang tanganku. Cinta bojom dhewe. Jalur aku. DJ. Jalur aku. DJ. Wala aku wis kadung menteng lho, Cak.
Dolunggo aku tak omong. Dolunggo. Wis. Apa merok? Lungguh. Hah? Iya. Lah iya. Kok nek yo? Yo. Cinta siapa? Hei. Ya lapar. Cinta siapa? Mekane sing kuwedi mangono. Apa gede mungune korengan. Aku tak ngerti jebule korengan jancuk iku. Bokonge kan Lah iya. Ya nek kondo isini-isini wong. Aku sing golek lho, aku nyek. Isini-sini wong dhek metu malah desperan. Alah guyu ra gelem nanggap dhewe. Jolopati, piye Kang? Jolojo. Jolodok, Kok dilek? Asline gak jolodok. Kang, aku iki secet banter. Kowe iki mang dewa apa? Loh, ketinggalan zaman yo. Mangono tobrut. Lah iya. Kowe iki ora eling tanggam, kowe iki ora urip dhewe. Kowe iki urip karo tanggam, kowe mblebeki tanggam, matamu do picek kabeh. Syukur mata picek aku kan gak picek. Kowe kena do tak kandhani ta ora? Aku mbok anggap wong tuwa apa ora? Lho, ngandani perkara apa lek, Kang? Kowe ra wis tak omongi. Ya. Wiwit aku dina iki wis mertobat, kowe kabeh tak kandha leren. Aja medhok, aja main, ya aja minum. Lho, gawean sing kepenak ya iku. Lah iya salah dipengin minum, esok dibayari. Lho, Lho, kok bayari? Oh iya lali. Mari bro. Lho, sik to Kang. siji. Aku doyan main, Hmm. aku doyan medok, aku doyan ngombe. Sing marai ku kowe. Saiki kok mbok penging kuluku kliru. Nanti kan doyan rabi. Aku ora tau ning gone LC mbok peksa mbok bayari peh 250 wis iso mbok. Aku yo anut sing marai kowe. Saiki aku iso dipenging. Jare kowe kandha ndek kae. Kowe ora usah buku tangga paro le. Butuhmu seneng. Lah iki butuhku seneng ya tak seneng-senengno. Duren-duren, kuwaci-kuwaci. Tegese piye? Biyen-biyen saiki ya saiki. Parian jebule. Kok parian. Lah saiki lakone ngene penak ya dilakoni lek. Lho sik to. Ya. Ngene lho. Sebabe apa kok kowe tak kandha leren? Karepku kowe tak dadekno wong sing apik, wong sing iman, niatku kepengin dandani akhlakem. Nek kowe wis tak dandani akhlakem, insyaallah kowe besok mati gletak kecemplung suwarga, munggah suwarga. Lah nek lakon iki sing mbok terusno, kowe besok mati kecemplung neraka janganan. Janganan. Jahanam. Goblok. Neraka janganan jare jal. Lah iku sing bener ya iku. Lah keman ora muni ngono kok. Lah aku muni piye? Neraka janganan. Lah yo salah. Iki lha sing bener. Neraka janganan. Kliru. Kowe ra kandha iku kliru, Kang. Neraka jahanam. Lah sebabe nek tak dandani akhlakem, kowe besok nek mati munggah swarga. Kowe nek munggah swarga unen-unene kasur babut karing lungguhi. Widodari 44 karek ngelah. Masuk ta ora? Mlebu munggah swarga kuwi jadangane wong sing iman. Tabut yo ana. Oh, alah jagat iki paribasane kono swarga.
Sing leh kursi mang sapa kowe tak pentung. Wong tuwa lungguh ora mbok benakno malah kursi mbok sisihno pathak ngono. Oh alah. Iki ndak saiki ape bento. Kok bento piye? Jabang bayi lanang wedok. Jebule iki mangasap ape ngunduh tawon. Lah ndase disingeli. Sebabe apa kok aku saiki wis mertobat? Lah iki lho, Kak. Sebabe apa? Lah sebabe apa lak yo mesti. Mergo aku ape dadi besane bupati ning Kabupaten Tulungagung. Lah. Lho, Lah lagi ape lek? lho. Lah urung dadi besane. Ning ponakan wis diboyong ning kono. Boyong diapakno, boyong ning kono gene kono. Sing kok kene yo kok. Lah lek diboyong ning Tulungagung nek kanggo demen-demenan. Demenan piye? Digo seneng-senengan. Lho ngapain dipek bojo jare? Agak dipek bojo lah. Lah. Seneng ya, Wah. Wah iki paling mau nanggap toprak wong kiai. Lah Nanggape yo pengajian. Ape bos. Ambek nek toprak metu wedok jogetan mendem. Hai. Lah malah mbekne macaine lha dalah. Jebul ke maca sirahmu mbok ubel-ubeli. Lho, aja mbok gathokno lho. Agama karo kabudayan. Nek mbok gathokno kleru kowe. Lah kok kleru-kleru nek. Klerune ngene. Kowe iki wong Jawa ta ora? Jawa. Nek kowe wong Jawa nek kowe dadi Islam, ya Islame wong Jawa. Kowe kena dadi Islam ning Islame wong Jawa. Tegese piye? Adat budaya Jawa ya aja dilalekno. Lho ngono. Aku tiba sing ngalah rono ke madhep rene. Lho. Olah kowe dadi wong Hindu. Olah kowe dadi wong Buddha ning aja dadi wong India. Lho dadi wong Indonesia. Wong Jawa. Wong India rekoso. Lho. Ana bedane. Nek wong India ra wet dienggo nyanyi, lah nek wong Jawa iku mang panjak ra wet mati nggo ngutok. Mangkelno wong. Bodoh. Wis ana kesebut ing dalil. Innal insana lil kafirina wadah kola alal jannatu naim. Lah ngono ku yo ana tegese. Lho ana. Kowe gunung ora iku mang. In ngono kula aku ora dunuk. Ana tegese. Lah tegese sing kepiye? Najan kowe iki kafir paribasane. Tukang main, tukang minum, tukang medok. Ning nek kowe wis gelem mertobat lillahi taala, kelawan Gusti Allah bakal disediani swarga pangerantunan. Amin Allahumma. Amin. Ngono. Apa man Gusti Allah? Gusti Allah. Aku tak takok. Tak apa neh? Gusti Allah karo aku iki gedhe endi? Baguse bagus apa? Gusti Allah. Iya. Pathak piye takoke ngono iku? Bisane kowe roh ya. Wong iku kaya nek nyotono. Percaya nek wis Nek ana buktine. Oh, dadi kowe gelem percaya nek ana buktine. Iya. Saiki nek kowe gelem percaya ana buktine. Aku saiki tak ganti takon karo kowe. Kowe iki urip ta ora? urip. Urip ta ora? Urip. Lah nek wong urip iku lumrahe ambekan apa ora? Ambekan. Ambekan to? Ambekan. Lah nek wong urip ambekan, wong ambekan kuwi sing diserot apa? Udara. Udara iku apa? Angin. Angin. Nek ngono kowe percaya nek angin ki ana? Ya percaya. Percaya ya? Percaya. Jare kowe gelem percaya nek ana wujude. Ana wujude. Lah saiki wujude angin iki rupane piye? Abang. Abang kan. Abang. Bener. Mesti gak Bener. Bener berapa? Tahu bojoku. Ya. Masuk angin tak kira metu abang berarti angin abang be. Angin pane abang. Abang. Oh, watakan siset kono. Lho iku ya apa ora? Lho iya. Nyala bukti. Buktine mergo wong masuk angin dikeroki rupane abang, nek ngono kowe percayake nek angin rupane Abang. ya. Saiki aku tak takon nek kowe ora percaya kelawan Gusti Allah. Gusti Allah kuwi ndatang suci, ora kena disawang karo netra,
ya ora kena digrayang karo rasa. Enek iki percaya lan yakin. Sebab apa? Kul huwallahu ahad. Gusti Allah ki mung siji. Allahu somad. Gusti Allah ora anak, ora dianakake. Lam jalik balam julat balam yakul lahu kufuwan ahad. Panguasane tanpa winates di Gusti Allah. Kowe durung ora blas. Lho, kowe ora percaya panguasane Gusti Allah. Gusti Allah iki sing nyipta jagat padang saisine. Sing nyipta gunung, sing nyipta segara. Kuwi Gusti Allah. Lho, klebu sing gawe kowe iki Gusti Allah. Ora percaya. Wes, omongan kok gedabus. Lah iya ora ono Lah sing gawe aku kaya-kaya kok Gusti Allah. Sing gawe ya bapak. Sing gawe kowe sapa? Bapak Oh, goblok. Lah nek goblok. Pak karo mbok iki ming caderma lantaran. Lah nek saiki sing gawe kowe bapak karo sing mbok. Sing gawe bapak karo sing mbok sapa? Mbah wedok. Mbah lanang Karo mbah wedok. Iya apa ora? iya. Iya. Angel. Lah saiki nek mbah lanang karo mbah wedok sing gawe sapa? Mbah Buyut lanang karo buyut wedok. mlebu kamar buyut-buyutan. Lah iya, langsung Sing gawe mbah buyut lanang karo mbah buyut wedok terus sapa? Mbah Canggang. Karo mbah wedok. Jaman jangan abah pemilu. Abah pelangung. Lah saiki sing gawe cangkah sapa? Wareng, Sing gawe wareng, wareng. sing gawe wareng, Ujeg-ujeg sing gawe ujug-ujug, gantung siwur. sing gawe kantong siwur. Mbah lanang mbah wedok. Gawe mbak wedok. Mbah, sing gawe mbah wedok ya mbah lanang karo mbah wedok. Gawe gantung siwur. Lho gantung siwur mbah lanang mbah wedok. Sempe were. Kok sepewe. Nah, wis santuke ngono ae. Lho, kira ora ngerti to. Kabeh iki mergo saka kuasane Gusti Allah. Surat Yasin ayat 82. Innama amruhu idza arada sayan ayakula lahu kun fayakun umpama lho iki umpama. Gusti Allah ngersake mripatmu picak. Picak sane lho to. Iki Gusti Allah. Lama piye mataku petenge. Kamu tak jono iki lho lampu. Lampu padang ngene. Sumpah mataku peteng. Lampu. Ingin tiwet gedang kaya kegebak. Wis biyen, wis biyen. Nek bedeng Iki lho lampune padang. Lampune padang ngene. sembak-sembake ketok peteng ngono lho. Sembake gak roh kok malah. Sembake gak roh aku mataku peteng. Iki aku piye aku mataku peteng. Tak tambahne aku iki sesuk. Ngene lho, Bol. Aku mang rak mengkondo to. Umpama Gusti Allah ngersakake kowe picak, ya pancen panguasane Gusti Allah kaya ngono kuwi, kowe mesti picak ora ngerti daratan. Aku tak tambahne. Lho ora, aku ngene lho. Bol. Piye lho aku wis kadung semayan sesuk iki aku wayah nginceng lho. Lho, iki apa? Kan yo kadakno. Ora apa-apa nginceng sijen. Aja kadakno. Ora, aku mau Tambahne. aku mau nambani. Ngene lho. Tambahne dhewe. Ora mari suwek. Ora, aku ngene lho, Bol. Suwek Akang. Wong menawa kabeh kebajute tembungku, kowe wis ora percaya nek Gusti Allah ki panguwasane tanpa winates. Lah nek kowe gelem tak kandhani, kowe kena tak tuturi. Gelem aku Kang. Ya insyaallah pari laramu ku iso waras. Kowe apa aku manut karo cai-cai aku mau manut iku. Kang Jolowojo. Piye? Piro-piro salahe dulurku lanang nopo. Mbahne Akang. Kang sakliyane. Yo, aku saiki lagi percaya, Kang. Nggih. Yo, tambah nono dulurku lanang rombol gen mari kaya mbiyen, Kang. Aku gelem nambani ning ana syarate. Syarate apa? Pisan kowe kudu manut karo aku, percaya nek Gusti Allah. Manut aku manut Kang. Gusti Allah jelas ngono. Tenan? Tenan. Wes mari. Kae apa kae? Urung 12 ya. Ya urung. Urung mari. Terlalu paling kualik iki, Mang.
Iya. Ya. Ora ono belas aku. Ya, pancen salahku, pancen salah. Iki gabungan lho, Cok. Iya. Ya, ini ya gol sepurane pancen wong tak jajalke percaya yakin lan orane. Sumpah percaya aku. Ning kowe kudu yakin lho ya. Iya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Inama amru ida arada sayane kula ya lahu kun fayakun Allahu akbar. Ana krana Gusti, ora ana ya krana Gusti. Ana penyakit krana Gusti, ora ana baline waras ya krana Gusti. Allahumma Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Assalamualaikum Pacakan apa sih? Aku iki mbokekno. Lungguh. Kowe percaya nek Gusti Allah ono? Yakin? Yakin bulikin. Kowe do percaya ta ora? Kowe nek percaya, kowe tak baiat bareng-bareng, kowe tak Islamno, kowe tak dadekno wong Islam. Aku nek bayar Kang. Ora ana wong Islam membayar ki ora ana. Tenang bayar. Ora ana. Kok jan bayar? Ora. Nek ora bayar gelem Kang. Ya. Bayar nek wong kawa-kawa larangan. Wus. Sanang pulo. Nek wis dadi wong Islam ora kena ngombe meneh. Mergo ngombe kuwi khamer utawa dikaramake dening Gusti Allah. Pisan ngerusak ragamu, ping pindho ngerusak. Wis kadung tatonan. Lah ngene iki ora gambare. Lah gambar iki saking cintane karo anake ndekne. Lho. Ora lho. Iya. Tulisane wulan. Wis lungguh kowe tak baiat bareng-bareng rungokno aku terokno ya. Iya Kang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ngantek bismini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rungokno ya sing banter sing cetha ben gampang ditampa. Baleni timbang karo Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla Asyhadu Illallah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyhadu alla ilaha illallah. Aku isa. Lah aku kok malah mbok disiki iku. Lah aku tau ora wong nggon aku ngantenan dijapno ngono aku apal Mas. Oh nek ngono kowe apal. Lah apal aja kene omahe kono. Nek ngono kowe ora ngerti karepe. Lah sing mbok unekno iku mang jenenge syahadat tauhid lan syahadat rasul. Syahadat tauhid Tegese apa iku, Kang? percaya ora ana kang wajib kita sembah mung kejaba Gusti Allah. Syahadat rasul ngeyakinake nek Kanjeng Nabi Muhammad kuwi utusane Gusti Allah. Oh iku to. Lah nek wis ngono tegese kowe wis sah ngrasuk agama Islam. Iya. Alah jebule Islam kok ngenu. Lho genah. Kamu ning kene dadi Islam. Lah. Alhamdulillah salaman sehat. Wulan Sari. Yo. Kowe teko ora gawe senenge wong tuwa. Kowe teko kok nangis dengangan kaya sowangan. Lho kowe iki piye? Ana apa? Sik.
wong ketak-kete. Ora duwe subos kita ngelumpuki jujune aku ora mendem. Lah nek mendem kandhane, nek mendem gene. Malah kok tak senuk. Senuk iki piye? Kandhani. Wulan Sari. Aku wis Dok. Wong Islam kudu nyebut pomo kok kowe lagi kesusahan atimu, kowe lagi katoba dening pangeran Innallaha ma'asabirin. Tegese wong sabar dadi kekasihe Gusti Allah. Aku mau sabar iki, aku mau ngakoni sabar ati iki wis kebacut loro, Pak. Lho. Wah! labu wis ora salamikum. Assalamualaikum iki apa? Oh, alah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wulan Sari lho. Kowe nangis kira mesti lara atimu to? Lara atimu ki perkara apa? Perkara saiki aku katundung, Pak. Ditundung sapa? Calon maratuaku dipati tulung agung, Pak. Kowe ditundung minggat. Iya. Wis bedhek tenan. Piye? Wong apa anggere ape trundonga. Piye? Yen ora sida. Ngombe to. Donga muga-muga ora sida. Ora sido gene. Ora sida Bapak. Wis kadung takon tulisane Wulan. Tapi bokonge wis blojong ngono. Susune tek wis rene. Sampe bokong. Aku pikir aku ora penak, Dik. Wulan, Kula, Pak. saiki aku tak takon. Kowe ditundung minggat karo maratuamu kira mesti ana perkarane. Enten perkarane to, Pak. Terus perkarane apa? Lho perkara niki ya kanggo sampeyan pokokane Paling nek kono sampeyan. mendem konangan, tau mendem ambek aku nek ketelanan lho. Ora. Gak mendem. Ora. Lah kandha tenan. Terus nek perkarane bapak perkara apa? Jarine bapak kuwi tumindake Allah. Kelakuane elek, seneng rampok, Iya. seneng ngombe, seneng mendem-mendeman. Jarine seneng demeni bojone wong liya. Tenan iku. Bener. Pak aku biyen iku lho ana nganten anyar dicolong. Kak, woi, omongnya ora sandemen diancuk. Ya duwe tak dino Ora perkara kuwi, Pak. Jarine aku iki anake wong dalanan. Jarine aku iki anake begenggek, Pak. Bener iku. Tenan kuwi. Tenan pancen. Pak, aku anake begenggek iki piye le, Pak? Hei, Apa to? Lah ngene-ngene. lho Pak, ayo pare dhewe ora. Pare dhewe kok ora ora iki lho. Lali. Ayo pare dhewe. Pak, aku tinimbang kaya ngene iki aku wis aku ning ngono Pak mati wae. Aku tak mati. Sik. Duk. Sik. Bongkolan. Nek mati piye nek mati? Ngene. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti Nduk. Ngene lho, sik. Sabar kok terus le, Pak. Ngene. Aku tak takon. Sing nundung iki Are anak-anake dhewe ora oleh. Lho kowe iki ana apa? Kabeh apa pacari. Biasae lho. Ora sacidro. Sing tenang. Biasa wong anak kalau ora oleh. Anak yo anak nek kene anak mbak-mbak ngrangkul tenan matane. Lho kene wong anak dhewe. Aku ning kene aja dibayar 600 wis ta. Apa lah kowe? Lah nek janjine gak kena ngrangkul ngene kok. Lah wong aku ngrangkul karo bapak-bapakku dhewe kok kowe cemburu. Batik mangkel karo wulan iki menapa? Napa? Lali aku. Iki perkara apa? Yo ora ndek perkara. Lah iya. Yang ngerangkul ora tak goncekno kok. Lho kok ape goncekno Ono sambung lagi apa? Cuk. Kene tak mbak-mbak aku bojone diancuk iki. Lho iku bojo. Bojoku ndekne bar tak tukokne ali-ali gilang. Masyaallah. Masuk apa matam kono. Atiku lho. Atiku lho.
Wis to. Sing nundung rak mara tuamu to. Ora arep bojomu Wulan Joko to. Wis, engko aku sing anu. Aku sing genane perkara iki. Perkara iki kok aku sing genane. Kok dinyek yo Kang. Aku iki yo wis isin lho Pak, wong jeneng aku wong wedok wis Ngene. Sik tak takoki. Kowe digawa ning Kabupaten Tulungagung, cara panganan wis dipangan ta ora? Dipangan iki. Lho, Urung diapa-apane gak apa-apa. Wis sik. Oh mata picek. Malah wis jare kok. Sampun lho Pak. Ping pira? Aku. Ya. Aku dikonoke karo calon bojoku kuwi. Aki ping 100 Ndak dalah. Wis tak nganggo ngene barang. Ape boko e. Biasa. Umpama panganan kowe wis dipangan Sampun Pak. karo Wulan Joko, kowe ditundung minggat. Waduh. Kowe lagi kok masang domble. Akane ya domble. kok wangi kowe jengkang-jengking. Salat nganti bathukmu ngapal, jengkulmu mlocot entek-entekane. Anak nggo bacaan. Anak dadi korban. Iki piye nek ngene iki aku alok mati ya. Saiki penak kowe Kang, urung ketara. Lah langsung menak wis ketara nggone Ketone bapa. wedi. Lho, sing isin sapa? Sapa sing ora ngerti kondange Jarawaja? Lah iya. Babasan cengkiling mara tangan. Ngandhap piring moro mak. Ya lah, ngandhap. Jare cengkiling. Wong kotak. Iya wong kotak. Nyeng. Bre. Bre. Aja iki wis dadi wong Islam. Aja. Ngene lho Kang. Wong iku kabeh anak mes mbok kandhani anak gua mbok pengen dadi wong jahat wong Islam. Allahumma Sabire mang ngomong ngene lho Kang. la iya. Allah Maha Sabirin. Wong sing sabar Kasihe Gusti. Ora usah mbok ora usah inallah masobirin sobirin. Kowe wis dikirano Bupati Tulungagung. Kowe kok nglenggono. Pirang apa sing ape mbok lakoni? Aku wis pesen jare ape ndek masjid ngarep omah lho. Ora ono masjid Ustaz. Lho, saya coba. Coba. Oh, kayak coba. Coba kan? Sing gak perkara kowe tak ono matamu kono. Sing gawe perkara kowe kok malah Rumah saku ayo ora bakal koyo ngene to. Pak. Inallah masabirin lho Kang. Sabar Kang. Sabar lho kok sapa iki kabeh. Lah, ngono lho. Ora birin-birinan ora padak. Lah, bener kowe Kang, bener kowe. Lah wong anakku wis digawa pirang-pirang sasi. Teko kono malah ditundung minggat. iki nyenek-nyenekno. Nek nganti anakku meteng Oh, masih sampe lek ngombe. sok Lho, iki nek ndekne upama meteng diombeni kan hancur. Dadi resto. Dadine kan ora isin. ngene. Sing duwe arit go arit. Sing duwe bendho nggawa bendho. Dina iki uga kowe munggah Tulungagung. Ngono Kang. Nek kepethuk wong lanang pateni. Lah kepethuk wong wedok Kang. Demeni. Ngono, ya, ayo Cino. Ayo. Bang, Piye, Kang? aku njaluk mbok yo. Lakon iki prit buntut bujuk. Bupati Tulungagung wis gawe wirangku. Aku yo gelo atiku. Saiki wong Tulungagung tak gawe wirang. Ayo. Wis tak bledhos sing percot. Bledhos sing percot. Yo. Bupati Tulungagung. Balik barat wong banding wis ngelempeng. Kapan boyo aku iso malas wirangmu karo titenono.